Gue kan bawa kopi gue bener. Anting-anting gue udah kayak Indian apa belum, Bro? Ki Mas, nyong arep tak tendik ki lah, men gaul. Ini bukan nyong suwe tatoan. Piye. Tatoan cilik ora apa-apa. Ditendik. Gambar semut, gambar semut. Ditendik men kuwe apa? Sing ora larat, langsung bisa tunggoni Mas. Iya. Ceker iki ya, Iya. tembak ya, ceker iki. Endi? Lah ya mari boleh kae sing ngageno dong dhewek arep makan. Purwokerto. Langsung ana anting-anting ora. Nanti iki jalan mari ini sulit bolonge sulit. Mau tendik gak mau rapet iki. Manak esuk kowe Mbak jam 7. Iya. Gue. Kayak gitu manak arep manak maning kae loro dulu. Oh Malino ya Mas? Iya, tapi si padonane anu Jawa. Nah, Malino pada bae. Malino nek sing ireng koyo ono-ono koyo gitu banget.